tangan. Ya. Kurang mepet. Apa yang jujur? Calugu. Lugu. Kowe lugu lho kowe. Yan. Yan. Bro petoto. Ciro. Oke. Mas. Malam setu kae beruk nek kabeh. Beruk petoto. Oke, berjaluk imu lho. Jamme jaluk. Masak apa bro nek? Oh, yakinan ya lo. Ayo ngatung. Pengen bakso ora dek pani balik ngene bro. Mari parang sing wedok. Eh tukane bakso. Sore ini. Apa negeri ya? Jambu piye?
Thank you.
Mantan, mantan.